Lah iki lho, iki tekonge sing Karamba iki khusus Karamba iki. Lah kuwi sing gawane konten-konten kreator ya kuwi Mbah Toyib sing jenenge Mbah Toyib ya kuwi rupane ngono. Kuwi rupane kaya ngono Mbah Toyib. Lah iki kebone. Iki dumit parkiran gondang legi kok ngene iki sedot iki ya anu tekong kelur. Lah kaya tekong kelur kae tekong kelur. Tekong kelur. Lah sing kulon kae tekong kelur juga kae. Lah iki tekong anu Karamba. Wis njaluk nomere sapa tak kei kabeh pokoke iki. Nek komen penak wae njaluk nomere ngono. Dadi aja komen paling wak tuku aku ki ora tau anu kecuali aku dhewe ngono lah sing mancing tak posting akeh ngono lah wak tuku.
Ujung kuwi mudar-mudar ngono kuwi kok. Yo, iki sifune iki lho iwake. Oh, ya ta. Kowe ra nang kelur rugi kowe. Iwake kok ngene iki gene iki. Iki sifune, lah kae sing duduk ke tekonge kae. Kae anu tekong racun kae. Tekong racun. Wes, besok gaske kelur. Siap. Santai wae. Lantai iwake jare. Wis montek to, Pak? Wis montek. Yo, nek nang mangkat wis lantai. Iya, betul. Nang mangkat ngono. Kita mangkat. Titip duwe ke mau. Oh, tidak. Nah, kowe enak ya? Enak ya. Kayak elkone kuwi kaya. Iya. Pas teki iki mentok. Kelurung rampung. Ijek akeh wae. Balik nang kelur kae. Kabel ngono kuwi iki dobel-dobel iki. Ah iki. Natane nang omah dianu yo ora anu wae. Wis rong dino wae. TV. Ya hitungannya TV, nganggo alat TV. Endi oleh? Hari ini ora sempat anu lur, ora sempat video. Masalah yo anyel sik sedina nganggo jangkrik wis 11 ora mangan wis kasep frustasi jam 2 mulai mangan mulai mancing malah angin gede niki lho.
numpak perahu ngate kaya wong wedi ya Allah. Terus berarti to. Lah kuwi wis ora ora. Lumayan lah pertama lupa. Dan bukan aku sama sekali ra itu. Sama sekali ra itu. Ora permasalahannya kan ini geger. Saya ngobrol itu. Kita ngobrol apa? Sampai itu. Wah, drama kan nampaknya jangkrik nang kono kuwi. Lah aku mulai ngomongan go jangkrik pokoke aku ora arep pengen. Alah. Ya. Oke, Lur. Sampai di sini dulu ya. Buat karavane ya ora perlu di. Karena suasana hujan. Dari situ video terus kalau hujan kita sampai duae. Semoga Anda selalu sehat walafiat, diberi umur panjang dan dilimpahkan rezekinya. Jangan lupa bahagia bersama keluarga, romantiknya agar bahagia sampai semuanya toh. Oke, sampai di sini dulu. Sampai jumpa kembali dengan YouTube channel besok pagi. Selamat menikmati ikan sing itu ikan. Kamu dijaringi etan karambamu. Oke, sampai sini dulu, Pak.